Lah ndi jarimu nang sekitar kene ora enek no. Tapi mung nang kene, Pak No. Buktine renek lho kok panggah nyangkem kowe. Lah lek renek berarti wis ngalih. Lah lek rong ngalih otomatis enek piye to kok sampean kok panggah goblok iki. Lah kok wani goblok-goblok aku tak gelep nang kali kowe kok. Lah terus piye iki? Ya berarti nang pos biasae cae. Ayo, Sik to, Pak No. sik nyapa neh. Aku tak raup sik. Ah, rai kaya ngono raup-raup rek bedani. Wis, ndak ngono. Oh, kenclong tuwek ra duwe aturan. Heh, Pak No, aja nguyu ndek kono. Tak gumplang watu engko. Saiki miline rene. Iya, karo ndene iki lho wis entek.